Asmarandono. Iya. Niki. Nggih. Gagarane wong nyakrami tutu bandha tutu Suwe men aja dawa-dawa to, Dik. lho iki nyapa aku nembang kok kaya nanyang-nanyangan kok piye Sing nembang kowe kok sing ngrasain aku. Among ngati pawi Iki sing apik suarane apa soalone to iki? nyapa Ngono iki lho kurang turu lho Mas Bogel. Tenan. Wau dalu nggih wayangan. Wayangan wonten pundi Dik wau dalu? ana sine Mas sine Sine niku kawasan pundi? Ngawi Jawa Nggih. Luput pisan kena pisan yen angel ka langkung Iki cetha kabeh ya. Kung ya kung. iya to tan kena ti numbas harta Nek gak galak kaya ning gondang ke ya. Gak dentak datang. Tung jane kok. apa nyapa Nganggo sampak ngono apik lho ngelekke kowe iki kaya sinden apa. ya disampak kowe dadi cakil terus kerisnya nyodos wetengmu Nano monggo. Iya Wong Ayu. Bakal katresnanku Wong Ayu. Pirsanono Wong Ayu, menika panjenenganipun Pak Asrop menikmati campur sari di sana. Pak Har komplit, Pak Bambang wis pokoke komplit sedanipun sesepuh bini sepuh wonten ing Parung, langkung-langkung PPAP, paguyuban pedagang ayam Parung nyawiji. Mugi rahayu komplit. Pak Bos, Pak Sago, Pak Ari Wibowo nggih. Sedayanipun wilujeng siang. monggo Kakang Mas Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki wong manis nalikane anandang susah sapa sing ngancani ayo Wong Ayu tresnanku Wong Ayu.
ning bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku sithik kowe nesu banjur ngajak padu aja ngono aja ngono ora kaya mengkono Kakang Mas Sukadi. Piye kowe kok selera taman kae mau ibarat awake dhewe manuk loro sing lagi loloh-lolohan. wong ayu kepiye nanging ning taman kono mau mesti ana kembang ya Kakang. ana kembang kang Yen indah. Aku sing dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku minimal kuwi dadi kumbange wong ayu. Esok tak entup, awan tak entup, bengi yo tak entup. Esok awan bengi tak entup wae kowe. Aduh Kakang Mas, aku mbok entup yen aku lak dadi kembang upamane perabotan rumah tangga aku sing dadi kompor, aku sing dadi wajane, aku sing dadi pancine. Regane apa Kakang Mas? Awan tak tumpangi, aduh wengi tak tumpangi, terus esok ya tak plangkringi wong. esok awan bengi njur mlangkring terus nang kompor. aduh aku mah Lah terus dadi apa? ya gelem-gelem. Ayo sing penting lah aku ro kowe sliramu lak kowe putih kompor kene. kaya ini mriki kompore bocor. Ora masalah. Gak kena nggo nyumet, gak kena nggo ngliwet. Ana wong sirik, ana Mary, panjenengan Mary ya Ana wis wong kene. sirik, ana wong Nek sirik. Mas Sukadi dadi kompor, aku dadi kompor kan Mas Sukadi dadi wajane. Lah nek wajan ireng. misal aku dadi kendaraan, Heeh. aku dadi mobil, Heeh. ambulan, panjenengan dadi apa? Aku sopire. Kowe narik ngiseni tak terke. Rumah sama harus dadi penumpangi ngono. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Nggih, matur nuwun Dek Eka uget-uget. Sinarengan kadang-kadang Afnan Entertainment campur sari. Sening kuyung Alkalin Audio Sondondang. Juga disangka langsung Dana Production. Gambar pendengar kamiring. Dana Production. Monggo Ibu ngaturan jumeneng bisa sareng-sareng monggo. Esok awan ning ngombe ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mopeng-mopeng
Ibu Nardi ben melu goyang rene. Asik. Luar biasa. Wilujeng siang. Asik, asik. Wonten podang kuning.